Ya iki to. Iki ngenteni nah, umur sik. Lha kok diprotes mas. Wong urip kok penggeane kok HP ae. Sopo? Iku wewi caloro kuwi. Dolan HP. Karo mingkem. Erla, wis sinau apa rong ki mau? Wis kabeh mau kok dene sing metu ngomong-ngomong. Pian wis sinau apa rong dolan HP ki? Beh, janoke. Timbangane dolanan HP ndak macul-macul kono lho. Lha salah, cuk. Wis salah kok macul. Wis dolanan HP ae. Sik talah. Kok e. Sik antik. Aja dolanan HP ayo dolan. Ayo. Tak gawekne nganu gram, tak gawekne apa ki jenenge? Apa ki? Nutrijel. Iya. Gelem. Ayo, cus. Tapi gelem ora ta Nutrijel yan? Nutrijel maksud e. Nutrijel coklat. Ayo. Der lepron. Nggih. Oke. Okay. Ah, hari ini cantik banget. Sebentar, tambahne kamera sik. Ayo, HP-ne dilepas sik. Aja dolanan HP awet isuk HP. Nah, kuwi sates lho. Nek lesu arep mangan HP opo piye jane? Dikai wifi kok kecanduan HP ya tadi. Halo. Ayo, ayo. Ayo terus rene. Tak gawekne. Nek gak melu aku ya gak tak gawekne mah aku. Terus ayo Yan, HP-ne diseleh dhisik. Dekek sik HP-ne. Aja dolan HP. Dekle barang HP-ne diseleh. Maaf yo guys, rada blur iki. Ayo. Aja tingkahmu lho. Kita ya Allah, cah lanang-lanange tingkah ajan. Ayo kita membuat nganu. Buat mie goreng. Kok mie goreng? Mie goreng ijik toh? Ijik. Wis mampu rong sampean mau? Urung. He? Arung. Sopo sing aku tak mangan ya, An? Erlo wis mampu rong? Pun. Hah? Pun. Buka-buka Erlo wis mampu. Gak apa-apa, lho gedang lemak men. Pian, digene mie goreng kuwi piye? Nggih. Hah? Nggih. Tenanan tak telapuk lho engko. Ora mbok pangan delok engko. Aja karo ndok sikile ngono. Sikile apa ki jenenge burik ngono kok. Sikile burik sing nganggo ndok. Sik guys, tak benak niki guys. Duh, duwe anak rame lo ngeden kok ya. Apa ki jenenge? Nek nek cah dolanan HP ki aku paling pegel aku. Ya pegel aja soalnya. Hah, seperti itu gare bocah ki males ngono lho, guys. Heh, ning dine kuwi. Dikene mi kok kaya ayo rene. Nyan. Ala, gua sama kok dolanan HP. Kene belajar gawe mi dhewe. Ha. Aja he. Belajar game dhewe kok gak iso ae. Rene, dek ya. Apa tan apa tan ae? Halo. Sampe ora semang tenan to? Deng deng. Pun. Hah? Pun. Digoreng. Hey guys, disapa dulu. Hey guys. Tombe. Ya, Nak. Gek gelas kae no nek Mimi. Dewe anak meriak ngene lho guys ya. Jan. Teng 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 teng. Mingkem. Kon mingkem mangi lelan. Tak bendera tar pangok. Bayangem. Nyang ini dijepok nganune kae. Apa? Apa ki jene? Ya gak bisa to, ada to. Taruh kuih kene, tak parahi, caranya gawe mie. Wah, mana? Kak Erlang gawe mie.
Ma. Ambek aku wis. Batu cah loro. Aku kecun pedes. Gak pedes kok. Gak pedes iki. Halo. Kok enak susunya mama muda ya. Kene ayo dari kafe. Ya iki to. Iki ngenteni umur sik. Lah kok terus masuk. Dikit di udah ring ini. Oh, ela aku. Oh, ngene se, ngene se. Nah, jadi iki ne ben mencar. Tembek. Tembak ke Viva ya, kayak anak pedes sih ya. Ya, kene lo, kene lo. Pedes kok. Gak apa-apa, enak kok. Gak pedes nemen iki. Nanti gunting. Mingkem karo mingkem. Nek kamu kan jen kayak botol mingkem. Dikek sampah anune. Iso ora? Gemi lo, guys. Ngene iki lo, guys. Ki barang. Nggih lombok pernah. Boten. Amoyan. Nah, sedikit royaan. Iso ora? Iso ala tukang gemi. Ya Allah. Ya. Dewe nganu, dewe apa ki jenenge? Dewe apa? Kasih dewe ndok sing penting. Sikil bumi kok. Dewe. Dikurangi tempe apa piye? Pega mam tuh dia. Ambil aku loh. Dia lah mam, lawan dok. Tapi uskian loh. Dah yo. Ayo lawan dok ya. Mau yo wes. Dia cari yang ambil dok. Nya kita jegurin dia beding. Aku anu kok ya nak ne. Nanti. Ini. Disapa teman-temannya Mbak apa Tante Manohara. Iki ponakanku, guys. Iki anake Mbakku nomor loro. Ya disapa to. Teman-teman, ngono ndang, jangan lupa di-like, di-subscribe. Ndang ayan, ndang ayan. Ndang ayan, ndang ayan, ndang ayan, ndang ayan. Ndang ayan. Ndang ayan. Ndang ayan. Aduh anak-anak guys. Jan. Ya diudeng ngene lho Yan. Ndang. Iso kurang jajal kok belajar kok iso tak ngerti kok. Siapa yang mau dimam? Digoreng ning anu pernah kerupuk pernah. Makan. Cek ning ngene. Ah, panas kurang dawa tangan. Kurang dawa tangan. Ya jadi anak ning ujar terus. Tidak kayu panas. Aku sudah kok. Es, mari lu seneng begini. Sendi. Buat sampah. Buat sampah, elo. Elo sing gunting. Yo ku wis sing gawe sapa kok. Eh, sampah e kek, halal. Aku. Ting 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 dung dang dung dang. Sayang, aku kangen. Ayolah. Sesok sapa sing arep mule. Aku. Pian besok pulang kasihan deh. Wes kian, dintas kian. Dintas. Iya nak mentas. Tas to, dintas di batane jeblek ngene. Dintas iki disuntoknya, disuntok rene banyune. Aja mung isone kon geweke maknya, Sta. Suntok. Lho, kok malah aku sing dikon. Panas. Panas. Atek kok. Teng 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 teng. Ini sendoke kene gede. Mingkem mau cucuk-cucuk. Jenenge pian tak gede ucuk, sing iso mingkemnya. Kayak kuas aja enak ya. Hah? Kayak kuas itu. Apa? Lorot-lorotan katok iki. Oh. Lah, jadi buka ditutup lah. Ya. Engko kulkase tante rusak. Kain apa nih, Mai? Apa nih? Kulkase. Belum gurujaan. Sesuk. Bumu nanti ayo, saya rujaan bumu. Sama, yuk, culung, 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 culung.
ana rujakan bengi. Iso yo jamen iki, iso cilik saiki. Ki sing gawe apa ki jenenge? Sing gawe mi genti aku niki malian, gak pian. Mari. Nyah, dudek terus. Aku mau sego, wis mari mangan sego. Lah piye jaremu kok mangan tak tutuk tenan ae. Mari. Nyah kek sego sik. Mega aku nek ras mbok kek sego. Aku lek guys tadi. Kondi apa e? Nyah di kek sego. Titik. Iya ki titik. Ya karo dek lo to, nyah. Dile. Wah, ngapa lo? Ngapa lo sendok? Apa rasamu kayak sem? Ngono tok ae kok iso. Kau akan an pola yuk guys ya. Okay guys. Lo. Piye berdoa piye mau? Berdoa sih, berdoa sih, berdoa sih. Hey, kau bismika Allahumma dengkulmu. Allahumma laka sumtu. Tenana no, kuwaplong no. Amin. Aku sing gak temen lho. Ndang dadi mam. Ngono jare dhek lho gak makem. Ya wis sakarep gawe Nutrijel. Aja dolanan HP ae.